Yuk aku gawekno ngombe yuk aku yuk. Sabar. Sampeyan ini niat buka warung ora to wis yamene kok panggah sik toto-toto ae. Apa maneh, Dah? Ndok oma barang kumbahan akeh. Wah, yo. Kumbahan ganti bojo kok ya kumbahan akeh niat umbah-umbah. Piye sedina ganti ping 5. Iya, piye. Bar kabeh. Sak lemari warnane ngono kabeh. Masalah yuk. Apa to ya? Gak ngono ya. Kang Aceng biasa lek jam-jam yamene iki malah dhisiki. Ngene iki kok ya gak teko. Iya, nang ndi wong iku gak muncul belas batang hidungnya. Ha iya. Assalamualaikum. Wih, waalaikumsalam. Panjang umur. Panjang umur tenan wong iki rek. Katik nggo koper barang arep iki lho. mikir apa piye? Sampean, Kang. Lho, seles. Iki isine dhuwit iki, pakaian. Kena pakaian ya pakaian. Oh, ya duit campur dhuwit iki. Weh. Campur dhuwit. Oh, Oh, ngambil masa? bojoku kono lah. Tak delok ya. Lunga-lunga Ono aja duit nang ya? omahe. Entekno Deloke duit. lho ana duit. Lancang-lancang tadang. Eh? Oh iya. Koper ngono iku koper larang apik, engko ono suweke kon ngono. Engko nek ana ilange iku lho. Ngene iki larang to, Kang. Kak, murah. Aku lek nang ndi nggo tas Tapi tuku kresek. lho sing ado nang Singapura. Suweke mosok Mosok, katene. Kang. Lah iya. Ngene iki nang Singapura tuh. Iya murah kok. Oh iya, sing Cuma larang nang Singapura. Ongkose lho sing larang. numpak pesawat bareng ya. Nah, iki lek gak wong sugih trah ya ora iso tuku koyo ngene iki. Ora ngono sampean iki lho. Katik nggo nggo koper kadingaren jane arep nandi sampean iki. Aneh-aneh. Ate minggat ayo. Paling nang Singapura. Kak. Oh, gak ngarah. Kak. Ceritane ku ya, tak ceritane. Ya apa? Ambek bojoku. Lunga-lunga, Pak. Seneng-seneng awakmu dikeki duwe gak tau ngentekno mesti dikeki jatah bulanan sik ono ae. Ngono. Awak iku ya lemuk-lemukno. Lah wis jatahe. Sok awake ngomong wis ngono, Kang. Iya. Enak men to. Awakku sik lho ya apa. Tapi nek ijen ya gak enak, Dang. Gak ngono dijatah Enak. duit kon Bojoku ngentek-ngentekno. bisnis aku ijen, metu-metu teko omah kono lho, entek-entekno dhuwit ae nggawa koper ngono. Lah ngentekno yo gampang, Kang. Kekno aku lek ya padha ngentek. Saurno utange Utangno saurno utange sablak. Nek dikekno kon aku ya eman, Dang. Heh? Sing kerja bojoku soro-soro dikekno awakmu. Jare kon ngentekno. Apa nyaur yo sablak barang. Lah nek yo awakmu tak sauri yo. Kok cepet entek yo. Kok nek perlu-perlu awakmu, saulan pisan ae tak bayar aja kuwatir. Iso alasane lek wong pelit iki. Lho, kamu Jarine kok ngundang ngentekno. Ayo timbang pusing-pusing ngentekno. Ah kekno aku jare kanca. Iki lho Dang tak kei yo. Idep-idep aku kon kancamu ta yo. Elek-eleke mbok utangi. Utangi. Ayo bener Aku omane nek sablak. ngutangi awakmu iku Dang yo. Heeh. Duduk masalahe anu, apa? Aku eman gak. Lah terus. Tapi masalahnya garakno kowe iku lho males kerja. Utang ae jagakno utang. Gak giat, gak rajin. Lah kuwi lah ya Utang ae. alasan Paling ini Kang. aku gak kerja dino iki prei, tak nglencer. Ku nek gak duwe tak utang Aceng ae. Lho, ngono lho akhire males. Yuk. Ngombene yuk. Banyu putih yuk. Kang. Ya wis. Wong Barang wis. jarine duwite akeh. Gak ngono. Kayak awake Iku dhewe lho. pelit. Oh, panas nek banyu Ngombe putih kan banyu seger, mineral. Ya paling gak es. Aku yo mau kalah karo Kang Aceng. Aku Beras kencur. nah ya iku aku beras kencur wah. Ngono lho ngombe ku. Oh, pokok banyu putih. Awake dhewe iki gak butuh jamu awake dhewe iki. Duit akeh. Duwe ae akeh permintaan. Lah iya. Duwe akeh banyu. Lah, Ayo iku iri-iri nandane iki pelit. lho. Yuk. Tabungane sok. Dikondang, aku tak jaga koperku kok sawut juga kayak ini. Gak ngono sih, sampean iki lho. Nyekel dhuwit akeh kok bingung ngentekno. Nah, daripada bingung ngentekno ngene iku, Mbok. Gawe traktir awake dhewe mbok bakso, mbok soto ayam, mbok apa ngono Aku enak. iku lho wis wareg dang, manganku gak sepiro akeh, percuma, engko tambah aku gak mangan. Jare bingung ngentekno. Lho masih sampean gak mangan gak apa-apa, sing penting tunggonono aku karo sablak andok bayarono yo iya. Nunggoki aku kok nunggoki aku wegah kok. Aku iki Tak ewangi ngentekno ngono lho. nek gak mangan nunggoki tok wegah.
Sampeyan biasae nek diskon Iya. ngemol ae. Wah, iku cocok aku wis ora tau iso bomol aku wae. Ini lho masalah ya, aku iki males ngemol. Kabeh iku pilihane kelambi celana iku bojoku kabeh sing milih. Aku iki males nek nang mall iku. Paling nek nang mall aku nang Ono, alasane iku lho yo. Lho. Ya memang kenyataane ngono kok. Wong klambi wi tuku yo gawe sampean dhewe lho, ora nukokno aku. Tapi jarine bojoku cocok nek milikno, malah aku sing gak tepak milihne. Cocok ku repot. Lah terus duit samono kae nggo apa? Mangkane Traktir iku. ora. Nang mall ora. Makane iku aku bingung. Bingung aku sih. Ya apa ya, Bu? Ya apa yuk? Ya apa nek sampean sedakono nang masjid ae liwat cak kaji. Ah, iku luwih sip iku. Wah, Ngene lho. manfaat iku. Iku jatahe wis ana dhewe yuk. Bojoku dhewe wis jatahe. Bojoku setiap anu wis ana sedekah nang Lah iku masjid. lah bojo sampean. Iki khusus gawe papa, Mangkane yuk. gawe mangan, gawe apa senengno awakmu dadi Mangkane. cek lemu. Tapi Bojone gak iso duwite wis mangane gak jatahe entek. sakmono lemu teko ndi ya ngene iki. Saiki aku ngerti kena apa bojone sampean iku duwite ra entek-entek. Iki akeh. Lah sedakoe terus rajin ngamal kok. Gak Iya. koyo sampean. Oh, sampean iki kok gak ana bojo sampean ya Pitan iku. gak nyekel Bojoku wis duit. ngomong ngono Edang. Aku kan nurut bojoku, gak usah sedekah ku urusanku ngono. Kan wis rezekiye umpamane sakmene Dang. Disedekahno sret sakmene sing sak sret dikekno aku jatahe. Sik lho lah terus duit sakmono kae arepe dintekno nggo apa jajal. Makane iku aku bingung, aku iki wong rada irit. Ya bon-bonan. Ya gak irit lek sampean iku peliti ya. Ah, iku utange nang yuk sablah iku saurono. Ini lho yuk, masalah bon-bonan iku. Engko tak dadekno siji ae. Timbangane awakmu gak dadi duit, entek ae. Pokoke sak wulan hitungan pira tak bayar jren langsung. Ojo kuwatir. Gak ngene lek ngono ngene wis. Lek gak sampean kekno aku, lek ngekeki mungkin sampean gak mungkin utangno aku tak kirim modal. Utang maneh. Tak wis tak kandhani sih, Jang. Ben duit sampean wi kalong. Nek gak calon sampean gak oleh Gak. mulai karo bojo. Oh ya, oh iya sampean gak iso mulih-mulih ya, Mas. Ngene ae wis. Ya apa ya apa? Ngene ae wis, aku nek Utang ah. awakmu tak kongkon apa ae tak bayar. Nah, iku Maksudnya- Dang. Siapa yo? Maksudnya ya apa maksudnya? Ya timbangane aku nang hotel wangon ndi ijen ya percuma. Heeh. Gak iso guyu aku. Aku Iya. kepengin guyu. Iya. Dadi kon tak kongkon apa ae tak bayar. Gampang Dang nek iku. Dang. Nurut pokoknya nurut istilahnya mbak aku. Apa ae? Kaya isablang ngene tak kongkon melok. Contone Nurut apa to. contone? Contone apa? Contone aku pijetono. mijeti. Oh, Oh. tak bayar ambek aku. Gini. Ngono ya Rasa rene. gampang Dang. Hmm. Iki bayaran lho ya. Oh iya cok Kadang aku kesel mijeti gak ono bayarane. Ah. Bayar bon-bonan iki Dang. Mbok, wong nek sugih ku tangane Pokoke kon tak kongkon apa ae nurut to, Dang ya. Tak Ah. bayar cok kuatir. Enak kan kitane. Wah. Oh, ya jelas enak aku kok. Gak ngitung pirang menit. Ah. Oh, enak iki pijet aku ya. Ojo turu, Kang, dipijet turu kok malah lali kok. Pokoknya enakno aku lah, Dang. Ya. Wah. Suwi gak tau pijet iki rek. Wis Dang, wis Dang, Eh, wis Dang. wis ah. Wis Dang, aduh. Ah, yang ngono rek aku dhewe ya kesel lek suwi-suwi. Aku enak. Saiki ngene ndi duite? iki. Oh ya cok kuatir. Sakmono suwe nek iki. Enak yuk aku. Lu 50.000 yuk ngono tok. Nane Dang. Awakmu ta yuk, gelem. Ngene aku percaya aku. Oh, nek awakmu gelem 50.000 nyanyi sing enak yuk, aku tak ambek rungokno sing asik ngene. Sing iso guyu. Iya wis reprene Apa sing sembarang. iso guyu sampean? Suaramu lah enak aku ro. Wah, iya Wis jelas sembarang enak lek lagu iso apa blek wis. nyanyi. Tak rungokno lagu apa. Nek titik ae iso aku lagu. Iya wis titik ae. Oh, ngene yuk paling enak iki. Lagune Cucak Rawa yuk. Kok joget lo ya. Wis tenang ae. Iya, Wis aku wis. ngerti lek suarane sampean iku enak. Sing seneng. Iya, 50.000 yuk ngono tok. Iya. Beres. Aku lek ngene percaya. Ya. Ayo. Ayo. Manu Cucak Rawa. Ser. Saking enak rek. Ser. Iki baru iso ngibur aku. Sing akeh wulune.
Ser. Yang digoyang. Ser. Aduh, penak. Ah, iku aku seneng. Enak, Nek sing enak. enak-enak iku aku seneng. Iki lho, wah, enak. Duwe aku. Timbangane aku lunga ijen terus meneng-meneng mek mbayar ngentek dhuwit meneng. Mek ngono tok ya. Ngene aku seneng. Gampang nek ngono tok kok. Suwun. Piro yuk? Waduh, dah. 50.000. Lho, lek ngene iki tak akoni sampean wis gak beli. Iya. Yo ngono lho Timbangane aku gak mulih. Eh? Oleh mulih ambek bojoku nek Ya kantek. mangane iku. Tambah loro kabeh aku. Dikokon opo gelem kok kon ambek Kang Ajeng. Wah iya. Kowe ngompok dan nek ngene dan. Ben Kang, Ya, kopine Kang. mbiyen sih. Gelem dang, kok opo gelem dang. Wis. Ini banyu putih kok dibae Kang. Wah, Pikir enak. kopi. Lali ya. Kena ketamban kula iki. Nah, Eh? ngono. Wis ya, nurut to ya. Nurut to aku. Iya, aku lek enek duwike ngene Hiburan kok aku. sembarang tak Hiburan aku ya. lakoni lumayan. Napa maneh Kang? Jadi kita ingin Sak adegan 50.000 lho ya. Ya, Aku apa? mau nek rungokno Yu Sabda nyanyi, Iya. seneng aku. Enak ya. Saiki lagu anak-anak. Kayak sapa iki? Balonku ada 5. Ya. Ah, Tapi gantian U kabeh. aku yang nyanyi. Iya wis. Kon Nek oleh. ngono tok yo. Iya. Ayo. Bang. Saiki ta. Loh. 2 tahun maneh. Oh. Ya saiki. Wah. Aku tak kaplok tak tambahi maneh lho kon yo. Oh ya. Wis ayo. Ya prek. Penting iku. Oh kabeh iki. U. Oh. Bu. Nah. Ulunku. Oh dulumu. Nah. Rupa-rupa. Ngawur ae. Ya, Rupu-rupumu ya. oh. Ya. Oh, nek entos. Bulutku dulumu. Oh, enak. Rupu-rupu wuruju. Ya apa ya gak balik. Ada. Ulang. Ulang mana? Ulang. Wah, apa gak Kang enak. Ajeng tak teguh. Lah ya. Bulutku dulumu. Oleh Rupa-rupa wuruju. Muling kok yuk. Oleh duit saya kok dulu terus. Iya. Iya. Bela di saya ketemu rek. Siapa Di apa? teh. Loh, iya engko ae itu kan siji. Lho kok kaya Sak apa kok sih? rusak. Engko dadi total sisan. Oh, Siji sekalian seket kok. dari total iya. Oke, wake iki rek. Kayak ono meneh ya. Yo, sih, tak pikir, rek nomor yo. duit rek. Duit sak mono kae. Iya. Cek. Ini ae Dang. Sing kedua Apa? joget ketek lho. Kaya ketek. Jogete ketek lho. Kayak kok mau diketek ngono iki. Iya. Soale wis suwe aku gak delok ketek. Ngomong ketek kok waduhe rene to, Kang. Tenang ae, tak bayar kok. Dadi wong sugih Dadi ngene aku iki. pengen delok. Aneh kae. Delok awakmu kaya ketek. Iya. Eh? Kapan dang? Hah? Kayak Delok awakmu kaya ketek, gayane iku lho. oh gayane. Kaya aku Kayak kaya joget ketek ngono lho. Iya, kaget aku. Iya. Maksudnya Ya, aku apa? kan joget-joget. Iya wis kaya gaya ketek ya apa? Bayarannya double Ketek lah ya. sering gatel-gatel ya sing ngene-ngene jogete mbok ya apa. Oh. Rupane barang ekspresi. Ketok ya? Kuwi Kang, oleh bayaran maneh. Oh, iya. Oke, boleh. Iki sampeyan sing nak beli. Iya, wis Oke. pokoke wong loro. Tapi bayaran double loh aku. Iya, berarti kon loro kok kayak nyablas ketek. itu. Iya. Ya. Menan sih tak inggirno iki joget Eh? ketek iki sih tak inggirno kene ae sih. Oh iya. Ayo yuk wis demi duit Oh. teko Kang Akeh gak ngono gak entek. Joget ketek. Diutangi yo gak oleh Oleh teko aku ya. Ya. Eh. Ya apa ya joget Yo ngene, ketek. Kang. Dung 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 dung. Lho. Sarimen menyang pasar. Oh iya, iya aku sing ngono, aku sing ngono. Oh, iya. Aku sing ngomong. Wis tenang ae demi duit iki. Si Dadang lagi joget. Kayak ketek. Tiara. Oh iya. Iya seneng. Eh? Ora Ora, yuk. yuk, aku mek joget. tak dandani nih ambil. Oh, lanjut.
Oh ya, ekspresi nih. Iya. Tiarap to ae. Tiarap. Dulu tadi. Enggak sih. Iki joget ketek tawang setel ndi Lho, wis apa jare aku? Wis tenang ae, wis. Ya Wis tapi wis yo. Wis bayaran double lho. Oke. Wis saiki ngene, Dang. Gaya pincang saiki. Yo Gaya gayane pincang. wong pincang lho. Mlaku kaya wong pincang. Iya. Penjalukane mesti aneh-aneh wong. Pincang fashion show. Oh, nerong Aku ngene, balak-balik ngene ae wis. nang kene iki. Iya. Ping pira? Wis mlaku wong, kok aku nek ngomong stop. Stop. Aku mandek. Stopnya tapi gaya patung. Stopnya gaya patung mandeke wong pincang begitu di stop, wayahe deklek, wayahe apa wis wong pincang nek Meneng kayak mandek, patung. Ya apa sih? Golek sampean Wis. jalan mlaku. Ah. Oke. Ya. Tapi bayarane aja Iya, lali untuk tak mbangun. beli iki aja kuwatir. Tulis Dang, tak tulis iki. Nah. Catetan lho yo. Ya. Oke, saiki lho ya. Yo beres saiki ayo teko kono. Iki aku ya kudu gak dodol kok Dang, dikongkon ngono Iya, bayaran. Iya, aku lek gak ana bayarane ya wegah gendeng apa piye kaya ngene Iya, kaya kanan semen. kiri. Oke nih ya. Iya, Oke. kanan kiri ya. Deloke lho nek salah gak tak bayar. Wong pincang ya apa sih? Fashion show lho ya. Yo. Ki wong pincang masih fashion show ya rada ganteng. Ya ya. Aduh dong. Ah, iki cocok aku. Aku seneng ngene iki. Wong sugih. Ada buka kesleo. Piye yo makune wong pincang ini ya, Kang? Ya. Nah, ya ngono. Nah. Lah. Ih, sing ngene iki mbelani Kang Aceh iki ren. Nek sak perkara duit 50.000 ngono. Jalan. Lek nyetop lho ngawur e. Pas posisi ngowe di sumber pelet. Lah. Sampai nek nyetop kok pas ngono, Kang. Wong pincang baris berbaris. Baris berbaris. Yo aku sing apa? Ya apa yuk? Bahasa Isa. ngomong. Yo gampang tang Siap. ngono ae. Siap, Ah, baris. siap. Wong pincang siap ya apa? Yang ini. Lah iya terserah. Istirahat. Ada Brono. Tadi lo ketemu mburi. Ya gini tengah-tengah gini. Piye to? Oh nang kene. Ngene. Ya mulai ya. Ah. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Maju jalan di pincang. Maju jalan. Wis ya, Kang. Wis, Anjane Kang. Sesuk 50.000 ge mijetno tok iki. gak kesini awakmu. Asam urat itu kan. Ah, bener iki lho. Yes. Ini sablah iki lho. Setelah itu, Ah, ya apa saiki dadi asu? Eh? Dadi asu. Mari wong pincang terus dadi asu iki lho. Iya wis. Karepane ku Alah, gampang dadi asu, arep nyekeki asu. dhuwit. Dang, cepetan Dang. Ayo. Gaya asu li aku. Oh, gaya asu. Yakin ah? Oh. Gak isin duwe kanca asu sampe. Wis. Yes lah. Asu sedih. Asu sedih ku ya apa ya? Wis. Asu kan gayane ngene. Heeh. Tiga jeragane ya. Asu jange jaluk rabi. Ya. Ah, iki angel iki. Kok yo aneh-aneh kok Kang. Ya apa mbo asu jange golek rabi. Ya pokoknya nek golek Dang. Ah iya ya. Oh ngono ya. Asu jange asu jange nguyuh. Oh, iku gampang. Ah ya. Gini. Ah. Oh, asu lanang iki ya reak. Lek asu wedok ngene. Ah iya bener. Seneng aku. Iya, Ya. asu melet-melet. Asu melet-melet. Asu iki lho, gak melet apa? Kekeselen mari playon. Itu bener ya. Iki aku seneng yo puas iki. Ya. Asu nek kesel. Lah aku, Kang. Ngombelani dhuwit kok cing. Yo. Wah sampean. Oke, tak ngombe yuk.
Waduh. Menang kok. Opo seneng aku puas. Antene Kang Aceng seneng nek dateng. Wis. Iya. Bu sampe koyo ngene rek masalah. Aku oleh mikir sewengi kon ngentekno duwe ambek bojo kuwi bingung aku. Saiki aku iso guyu-guyu Wis gak ngomong ya, Kang. Puas, Saiki puas, aku puas. wis kesel. Ya. Duite ndi duite? Iku kan jari sampean wis terakhir. Iya, Sita. Iya, sampean yo. Awakmu piro? Ping 5. Ping 5. Ping sablah? 250 aku. Ping 3 ya. Ya melok Seket. barang kok. Aku waduh, aku mek njukuk 100 tok mau. Wah, Ono ATM. kok aneh-aneh. Sama niku mau Ana sampe ATM. Aku wis pencilaan koyo ngono lho. Iya, ono mek ATM. Lho iki mek 10.000. Ono ATM tak. Wah. Gak tepak wong Juga iki. sih, ae. Sampean Temenan, udah temenan. turu teman sampean. Gak temenan. Serius? Aku nek ngomong temenan. ngono ta Kang, datang Serius? dipelani koyo. Temenan. Wow. Temenan lah udah. Temen iki kan. Dah. Kudu kene. Dan temenan. Temenan kok. Ayo, ayo ayo. Kurang ajar iki. Tambah melayu. Kasih kan. Kan duitnya tambah melayu. Wah, pusing lah. Lho iya yuk. Oh, kok anjot-anjotmu an. Kok kondo? Yo. Hah, kopermu carry yo. Kawanane nang kene kabeh. wis. Iki sini jelas ana duwike ana klambine iki. Ya iso apik-apik wis kono gawa nang lowak kono golek duwe iku. Sik tak buka yuk. Cara wong Tak buka yuk. Ah iki. Apik mentol tas yuk. Ya Allah yuk, gak apa-apa nih lu. Apa ngene iki? Dikerjain Kang Aceng yuk. Oh iya iki dompete bojone. Lah saking sini iku dah. Apik wisane. Wandel e. Kapok kon ya. Seneni bojomu karepmu kon. Sayuk. Ya awak yo isine tisu tak gelap punggel yuk. Lah kok ada Kang Aceng. Kang Aceng, nek ngene iki gak trimo aku. Ngene tambah emosi aku. Gak trimo. Uberen kok nek gak trimo. Oh, Kang Aceng kurang ajar. Tak uber sih yuk. Ngene garewong.